pasembahan ing pejajaran Sri Paduka Maharaja. Kowe kudu pepituan nang. Oh, dadi penganggepmu yen aku keliru. Yo. Kalamun to kowe kepengin pepitungan marang aku bakal tak sembahkan. Kaya ngono ora edep sapa kowe iki mati sowan aku. Ya, Presiden. Nalika semanten garwa Prameswari ing negari Pejajaran kabdadak dening pawongan ingkang nami Kandi Miring lan Pirang Sinta. Nanging kepuntonipun wonten sawening pawongan ingkang kumawani ndadani bilih ingkang nyidra menika pawongan kala wau. Naminipun sinten wau? Prastawa. Naminipun Prastawa. Lajeng kula ngupu sayembarane Sinur Prabu Sri Paduka Maharaja. Kula boten badhe tumuli bali menawi boten sareng lan Gusti Prameswari. Ora ngono Aditya. Sing tak bumi iki jare Sekti Mahagara. Tanding karo Prastawa Pekah. Nanging sedaya kala wau Bapak menawi dipun ukur lan kula nggih boten wonten propentenipun menawi daya kekuatan gagah kula wis kepengin tanding karo Prastawa. kok kula sumpah kula kepengin nampi bebungah saking ngarsa dalem Sinun Prabu Sri Paduka Maharaja. Oh ngene yen kowe kepengin tak kandhani. Saestu pareng kok. Nanging kabeh kuwi lah perkara kasektene pusaka sing kok duweni. Banjur Mbok menawa kanthi pasuryanmu aku mlayu perkara ngerti ayune pasuryanmu. Gusti Ayu Prameswari ora ana liya Paramita. Mbok menawa kabeh wis tinarbuka. Yen pancen lakon kowe muku sayembara ngundurake Gusti Ayu Prameswari. Yen kowe nampa ganjaran bebungah ya ora bakal klakon. lah kok ora kelakon sih. Lah kawujudanmu sak tenane kan wadon. Bocah wadon lha sing kok bradat iku wong wadon. Dadi iki mau cah wadon to. Sampeyan ngerti Kakang? Apa Paramita? Sampeyan ngerti nek aku bojomu ta? Yo ngerti. Yo Kakang Aditya. Pancen nganti aku duweni tumindak sing kaya ngene. Mergo aku kepengin mulai-mulai laki-laki. Banjur luput lan dosaku apa Paramita? Sawise kowe kepengin mirang-mirangake bojomu, senajan pedote talining bebojoan, kowe sing saresmi bojone Aditya. Kakang Aditya. Paramita. Luput wae sampeyan mergo sampeyan wis ninggalke marang aku, Kang. Aditya! Monggo Gusti Prameswari.
Diajeng Kumalasinta. Diajeng. Iya. Bapak monggo bapak. Ngandi tepung gelanggonku goleki lan sliramu. Pamring kelan. Kalau semangat nggih kula marang para sing penting ujak ngantuk. Pangapuntenipun. Dangu boten oke. Wonten ing gawe jeneng. Menika ya Nuwun sewu katuan pirsa, wong manik kang ngene sampun kula kejar. ngene lah pengaruh ngantuk. Dadi sliramu wis mujuti apa sing dadi pamungte ingsun. Menika lho Resmi. Aditya ngono cekak sliramu wal saka ing pidana. Matur nuwun. Jur sliramu kepiye diajeng kok? Cek Kang Mas, istinipun ingkang mlebet kula menika Kyai Tirasi. Nek rayunipun wonten bocah wadon menika ingkang paring pitulungan kalian kula Kang Mas Prabu. Menika leres. Apa? Maksud sinten? Menika bojone Aditya. Paramita Rusati bojo. Paramita. Sopo kae? Marang kowe kabeh. Sapa kang aran Paduka Maharaja? Aku kepengin ngerti. Ora ana loro mung sawiji. Aku Paduka Maharaja. Dadi kowe Paduka Maharaja. Iya. Mati saka tangan. Ya kene kowe kandha sing kaya ngono. Monggo cethuk nom-noman kae kepengin ngalap marang patiku. Panjang wis perintah aku. Iki Paduka Maharaja. Ngeling ana lakon 20 taun sing kepungkur. Kowe ngukup negara Matemong. Bojoku, anakku kabeh kawula padha mati karo serakahmu. Nanging kowe ngrasa kelangan ora? Iya, Nalika barengi perang bejajaran Matemong. panjang gegereng mademong aku mangsa kelingan. Ya. Ning sing luwih kelangan ora aku ning garwaku. Diajeng Kumalasinta. Rumangsa kelangan apa? Kelangan putu. Awas iki. Sapa? Narasoma. Sapa? Narasoma. Cek. Padha ae lolak-lolak ratune. Jenenge Narayuda. Tak gedheke saiki dewasa. Iki jenenge Narasoma. Dadi iki Narasoma. Aku percaya. Iya. Diajeng kowe mesti duwe titikan. Nalikane putamu isih bayi. Coba. Rikala bayi putra kula wonten titikan itu. Nggih niki Kang Mas. Aku ora tega. Najan kok piye wae, putramu tak emong, tak rumat dewasa. Ning karepku ben tak dulan kowe. Ning aku sira mentara. Dadi kaya ngono. Najan kowe rupamu ala ning apik gegedhoanmu. Umpama kok kowe iki wis rupamu ala, gegedhoanmu ala, ki tambah nesta. Ya, ning kaya mangkono. Gedhe pali mermatu mergo kowe becik wis belum ketulung lawan putraku. Wasipatna kowe ora tak pidana. Nanging kowe tak tetepi dadi paranpara ana ing negara Pajajaran. Melu andampingi Bapak Biksuni Rata. Oh, sampean. Sing disebut-sebut anak muridku panjangkring sampean. Aku. Jaguari kok jenenge tuwa. Kabeh rak dalang. Dadan tuwa ya umum. Aditya, ingsun ora bakal tutup netra. Gedhe lelabuhan
dening kowe melu madhangake Sukerta kang lagi tumempuk ana ing negara Pajajaran. Cilik kowe bisa ngundurake karo aku, angka loro ning kowe bisa mateni menungso-menungso sing kepengin ngrong-rong kawibawan ingsun. Siramu bakal tak sampiri pangkat lan derajat kinarya dadi senopati perang. Matur nuwun Gusti Prabu. Ya, ora usah bali mapan ana ing kasenopaten Pajajaran. Bapak Wasipatma, Bapak Biksu Nirata, nderek aneseni bilih sesampunipun kula warga Kempal, kula badhe nglintiraken kawibawan wonten ing Pajajaran. Parandening putra kula ing nalika semanten kula gala-gala kula gadang-gadang dewasanipun badhe kula nglintiri kawibawan wonten ing Pajajaran. Dewasanipun Narasoma kula lintiri kawibawan wonten ing Pajajaran. Kaki Narasoma, Ki Kanjeng Rama. wis panjenenge sliramu gumanti lan Rama. Merga bakal tak lemake praja ing Pajajaran, muga sliramu kuwagang upama ing nggoning sekitar nuwuna pituduh kelawan Bapak Biksu Nira. Kados nggih kasinggihan. Yen kaya ngono, bebarengan besok barengi petek ing Surya munggah nyang pendopo ngresmekake sliramu Narasoma kinarya dadi pengayoman utawa ratu ana ing Pajajaran. Rampunging crita Manik Anggrang Kurda muga-muga amimbuhi Bapak ingkang kagungan kersa supados sesampunipun krawaken krida carita Bapak ingkang kagungan kersa gangsar anggenipun nyambut karya Amin. putranipun dados temanten ingkang samawa. Amin. Kosok balinipun krida carita sangsaya kuncara wonten ing antaresa nuwun-nuwun pagelaran sampun paripurna. Nuwun.